Bah. Lah tak kira iki mau dudu menungso lah ana wong kok meng kaya pathok. Sopo kowe? Druhun. Arep lolo iki ya wong iki. Jeneng kumpuh keleng iki. Ana wong padake pathok dengkulmu kuwi. Arep aku kaya kene iki bojoku iki gematine ra jamak anggepe. Oh iya kandhani kok. Salah budaya. Oh. Bojo ki nek loro ratri mau telu legane ngatiku. Saking gematine aku ki urung tangi wis didusi dhisik kok. Ngonekke wong wis krenah-krenah kaya pathok dengkulmu kuwi. Sapa kowe? Kono dewa kok kaya layur. Waduh. Malah ora kalap aku. Ulun Bathara Yama. Oh, kowe to sing kondang Bathara Yama. Ayo ulun iki. Dadi kita mboya manut karo dewa tak jabut nyawa kita but. Cemplungke neraka jahanan plung. Dadi tiping neraka jahanam mak kluntung ngono. Mula lilakno Kakang Purmayadi tak boyong ning kayangan. Welah. Karep nyikara Kakang Purmayadi kene merganing patimu. Menang karo empuk keleng tondo dewa ampuh. Apa kira-kira kowe duwe kadigdayan? Lho piye ya? Arep aku ketok mengkroyak rai iki anggere wis tumandang anggere wis ana bebaya kalangan kene mesti aku bisa duwe kekuatan. Iso menang karo empuk keleng tondo wong ampuh jabut nyawa kita ya jabut iso jabut. Leno malah genti tak jabut kowe kok. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Good. Ya, what? Oh. 14. Ambo. Mau-maune dipentung luwih dipentung awak kula malah ngrasake lara. Coba mang penggalih ora dikapak-kapake iku ngene. Suwe ngene. Pikir to, apa ora lara atine anggere ping dingetke ngene. Jadi wong kula niku dipentung pun ngrasake lara. Loro ati kula dewa ping dijak ngene kula mboten cocok kali bocah niku yo bola bali empu keleng ayo nek pancen digdaya maju legane atiku oh welah empu keleng ora gelem semingkir kelakon tampanono krudane Bathara Brahma seblak sampur bel ora sak lumbung Bandung.
Baca. Oh, ilahing Adi Bathara Brahma, apa Kakang Yama Diwati? Muncul dahana mesti Kakang Purmayati duka yayasinipe. Yen Kakang Purmayati duka yayasinipe aja kuwatir mengko Bathara Bayu tandinge. Adi Bathara Bayu, apa Brahma kakangku? Purmayati ayana aja nganti karendon gawe lenggaske cekele Kakang Purmayati. Leng-leng driya bangun-bangunku kanuang rimang yayalena tanandang kalit oh Kakang Purmayati opo Adi Bathara Bayu kelegan iki kowe manut senajan to kowe ora luput nanging dianggep luput kelayan Rama Pikulun mula kowe manut tak cekel tak suwanke ngersane Rama Pikulun Bathara Guru. Oh, Adi Bathara Bayu, opo? Kudire si Adi bisa priksa ndi sing bener ndi sing ala. Pun Kakang ora luput mergo wis darbe pakaryan dhewe. Senajan wis darbe pakaryan nanging wis dianggep luput karo Rama Pikulun. Guru Bapak manut kowe tak cekel Kakang Purmayati iso nyekel karo pun Kakang iso jaring angin glagong aja tinggal jadi ida-ida. Tuh. Kakang Purmayati ora wani panggah karo aku mlebu besalen tak uyak mlebu besalen aja tinggal mlayu mandeka Kakang Purmayati. Sapa tambu sapa weruh Purmayati kabujung Bathara Bayu Purmayati semu kewragangan mungsuh ingkang rayi Bathara Bayu Purmayati nyemplung wonten lebeting besalen
kacarita empung sengkali ingkang rikala semanten lagi mbabar pusaka. Preksa ingkang ngraka Den Bojong Bathara Bayu sigra nyandak paron miwah Palu satemah Bathara Bayu den dodos paron dengkleh tindake. Oh, push, push. Oh, wah, wah. Di Bathara Bayu Brama kakangku apa Kakang Puramayadi yen tanggep luput sejatiku bener senajan kiraya apa Kakang Puramayadi kuwi mapan bener senajan dewa kurangane apa nggone budidaya ora menang mungsuh Kakang Puramayadi dadi si Adi ya kalah tak uyak nyemplung besalen ora ngerti yen numpung sengkali lagi babar pusaka aku didodos palu karo paron bauku ati dengkleh mati aku yo ning kuwi tetungguling para Jawata apese bisa gawe giris Kakang Puramayadi sakarepmu nggur marep Greka Daya yen mengkono sumingkira Kakang Puramayadi mengko aku tak gawe gila karo Kakang Puramayadi ya sing ati-ati Adi Bathara Bayu kacarita Bathara Bayu supinampi sabdanipun ingkang raka Bathara Brama supados damel giris Puramayadi satemah mespajaken kiblat purwa Gunung Jamurdipa sigra den caketi Bathara Bayu Gunung Jamurdipa kacarita eling-eling Bathara Bayu dewa ingkang gagah gengaluhur kaliyah merpeki Gunung Jamurdipa Nggih punika warnanira Bathara Bayu ingkang sampun anyaketi Gunung Jamurdipa. Jroning penggalit Bathara Bayu mboten badhe damel cintrakanipun ingkang Raka Puramayadi. Amung sumedya ngajri-ajri ingkang Raka. Sigra matekaji Bandung Bandawasa. Bathara Bayu nyaketi Gunung Jamurdipa. Satemah Gunung Jamurdipa pugut kahasta Bathara Bayu kahun celangaken wonten anggane Puramayadi
Leng-lenging driya mangung-mangungkung kanuwang yayarena tanandang kanin garwanipun Kakang Diajeng Dewi Sombro lan adi-adiku kabeh puseng kali mbu dedali lan kowe mpu keleng iya Kakang. Apa Kakang? Inggih wonten dawuh ngene ya Si Adi. Aku klayan jeneng para Bandayuda klayan dewa. Tak wis padhake Bathara Bayu kang sumedya gawe cintrakanipun Kakang. Mula sing padha prayitna ngati-ati senajan ketoke tata titi tentrem nanging mesti ana bebaya kang luwih gedhe. Oh iya, dateng sendika. Anglir bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya momong. Eco gene rimbal pakandika Puramayadi miwah para kadang. Datan duga bilih kumleyanging gunung Jamur Dipa empu sengkali mpu dedali mpu keleng. Eling-eling Puramayadi limpating pambudi preksa kumleyanging gunung Jamur Dipa. Sigra para kadang kasaut padha saknalika saking gugupnya Puramayadi empu sengkali mpu dedali mpu keleng saged kasaut nanging Dewi Sombro datan saged kasaut. Rempuning tias netya gun kingken lir sudama surem sorote tanpa dak wit katawengan lampahe miku mendung nglayung ayune saya ngranui kekes sambat praloyo duh dewa betaraning jagat yen lila prateng antaka waduh mati
Garwanipun Kakang Diajeng Dewi Subro ora nyoro babar pisan saka guguping pun Kakang para kadang-kadangku tak saut malah kowe keri kemblekan Gunung Jamurdipa. Diajeng muga-muga Bathara paring pengayoman karo Siadi sumedya tak reka daya ya kaya ngene iki nek wong kesusu bakal kleru ya kene iki. Mula kelenggane iki sumedya tak babah saka dhuwur Gunung Jamurdipa. Puramayadi ngetok karosan ngambah gegana eling-eling Puramayadi digdaya sekti mandraguna sumedya mundhut garwanipun Dewi Sombro ingkang kemblekan wonten ing Kayangan Gigir Penyu. Dewi Sombro ingkang kemblekan Gunung Jamurdipa kongah kangehan sambate kaya sendaren kapipiting Maruta. Puramayadi anggenipun mundhut babah saking pucuking gunung saged kapundhut Dewi Sombro saking lebeting gunung dupi medal saking Gunung Jamurdipa. Puramayadi miwah Dewi Sombro sanalika Gunung Jamurdipa metu kukuse. Sira Puramayadi dupi saged mundhut ingkang garwa saking Gunung Jamurdipa. Wiwit dinten menika Gunung Jamurdipa ingkang ngebleki Dewi Sombro dilalah ngebleki wonten prapene Puramayadi babar pusaka mila wiwit dinten menika gunung ingkang ngebleki Dewi Sombro wiwit dinten menika dados Gunung Merapi. Awunipun dumawah mengetan sayekti tebihipun 200 yojana dadi gunung ingkang nama Gunung Lawu. Sitinipun Gunung Jamurdipa sawetawis dumawah wonten leripun Gunung Merapi. Satemah keparinging para pujangga keparinging para winasih sinebat Gunung Merbabu. Gunungipun langkung ageng tinimbang Gunung Merapi. Saperangan dumawah wonten mengetan mengidul dadi Gunung Sewu. Wonten ingkang dumawah wonten kiblat kidul kilen dadi Gunung Alit nama Gunung Becari. Saperangan dumawah wonten sisih ler kulon dadi Gunung Kendeng. Kayangan Gigir Penyu sanalika dadi alas gong liwang-liwung.
Anglir bawan ingkang Sinungwati Sinungwati jagat kakinari omong jagat Dewa Bathara ana dawuh apa Kakang Puramayati diajeng Dewi Subro lan adik-adikku kabeh empu sengkali empu dedali lan kowe empu keleng nggih wonten dawuh ngene ya lelakon iki ora bakal tak lalekke pikulun Bathara Guru cetha nganggep aku keluputan mergo ora melu gugur gunung nganti sangjaning para Jawata tegel kelayan pun Kakang lan Siadi. Lah tujune pun Kakang ngerti kumleyanging gunung para kadang-kadangku tak saut ya mung diajeng Sombro lenggan iki keblegan gunung nanging kena tak babah tak jupuk saka jeroning gunung Jamurdipa. Iya Kakang yen ngono aku ora ditrima lelabuhanku. Monggo aku wis didhawuhi supaya mbabar pusaka mahewu-hewu. Ya iki wujuding pusaka antarane wujud jemparing kang ana kang wujud rita, ana kang wujud payung, ana kang wujud tumbak. Lan akeh para gaman-gaman iki gaweanipun Kakang. Iya Kakang aku ora trima. Lelakon iki sumedya. Aku bakal males kelayan Rama Pikulun Bathara Guru. Kabeh gaman gaweanipun Kakang iki sumedya tak guang, tak sebarke belat papat. Besok yen ana rejaning jaman, gaman iki mau dadi menungso ngraman ana ing kayangan gawe wirange Rama Pikulun. Mandi sabdanipun Puramayati. Dedamel ingkang mahewu-hewu ingkang awujud jemparing, awujud bindi, awujud payung, wujud rita. Antawisipun rata-rata ingkang den babar Puramayati ingkang wonten Megamalang antawisipun rata Jatisura, rata Mangumpir, rata Gudhaka, rata Jaladara dipun glundhungaken wonten Kali Yamuna. Ingkang wujud jemparing sak panunggalanipun ingkang samangke mahewu-hewu antawisipun Baleragas Kaladete Pasopati sak panunggalanipun kabucalke blat papat benjing lamun wis tekan titi mangsa ngraman wonten kayangan timbulipun pusaka-pusaka samangke ngraman wonten kayangan lamun to ana lakon laure Bambang Sekutrep. Seksenono ya diajeng Sombro lan Mpu Sengkali, Mpu Dedali, Mpu Keleng. Kabeh gaman tak sebarke belat papat. Seksenono ya Mpu Keleng. Nggih kula nekseni. Gaman mahewu panjenengan bucal disebarke belat papat. Ya besok kuwi tak puja dadi menungso kabeh gaman iki mau. Ngraman ana kayangan. Lajeng timbulipun gaman menika besok nek ana lakon laire Bambang Sekutrep ya kuwi gaman iki mau ngraman nggih kula nekseni kula tulise iya Mpu Keleng ya nggih kula eling-eling ya syukur nggih Sombro apa Kakang Puramayati
Aku duwe keris ligan. Kowe cangkriman karo aku. Kowe pilih kelandepan opo pilih kampuan? Piatimu sekali aku manut karo kowe Kakang Mbok. Ya wis kowe wae. Ngono Kakang. Iya, kepareng matur Kakang Purmayadi. Piye hadimpu sekali? Yen kula kapure milih kula milih ingkang kampuan kemawon. Kowe milih kampuan? Inggih ya. Nek pancen kowe milih kampuan, aku tak milih kelandepan. Ya wiwit dina iki inspirasi keparing Bathara kowe karo aku kudu pisah. Ora manunggal ora kayangan gigir penyu. Aku kepiye Kakang Purmayadi semono uga diajeng kowe kudu pisah karo pun Kakang jagat Dewa Bathara. Banjur piye Kakang? Kowe kabeh mapan urung tanah sabrang. Gawe gaman. Empu sengkali pundedali tak sebdo kowe gawe gaman wujute tata gelar becik pamore apik nanging dayane kurang mandi kaya gaweanipun Kakang. Senajan aku iki gaweane Purmayadi kuwi mung ana wujute pamore ora ketok semu nanging dayane mesti ampuh aku mergo kowe milih kampuan aku milih kelandepan. Iya. Nanging aku karo kowe kudu apa ya kudu pisah. Yen aku ora gelem piye Kakang kudu gelem. Iki jangkane dewa. Jagat banjur aku besok ketemu karo Kakang jaman apa? Yo ngene ya diajeng. Mula kowe iki garwanipun Kakang, mula garwa. Jane apa sih garaning nyawa ya kaya kowe kuwi. Mula diajeng aku jane ora tekan atiku pisah karo si Adi. Iya. Nanging ya iki lelakonku lelakune si Adi. Besok kapan aku ketemu karo Kakang Purmayadi? Besok lamun to jagat ki ana keris sing jenenge keris Omyang. Kudu ana keris Sombro. Dadi lamun jalma utawa titan duwe keris Omyang kudu duwe Sombro. Nek mung duwe salah siji aku ora trima. Yen duwe Sombro kudu duwe Omyang, duwe Omyang yo kudu duwe Sombro. Lamun mung duwe salah siji aku ora trima. Sinajan brewu blegedu kena sabdaku saben sedina sewengi tak suda rejekine rong kethek mandi sadane. Jagat Dewa Bathara mengkono Kakang. Ya. Besok lamun to jagat ki ana keris Omyang, ya kuwi ketemune karo Sombro. Kowe karo aku bisa manunggal. Wiwit dina iki kowe enggal honcato saka kalangan gigir penyu. Lan kowe empu keleng senajan kowe mung tukang pengubuk, kowe tak menangake gawe keris. Kula benjing supados damel keris napa jagat besok lamun to ana keris jenenge Tilamupih ya kuwi gaweanmu nggih. Nggih. Nyuwun pangastu, pokoke badhe kula tulis tenan iki. Lamun jagat iku wonten keris sing dapure Tilamupih niku gawean kula. Pindho kinetap netra cek kecak ngondarandir
kita pangolo cokro wiwit dina iki aku arep oncat saka kayangan gigir penyu ya wiwit dina iki aku ora sudi mapan ana kayangan gigir penyu tak sepdo dadi alas gung liwang-liwung lan dina iki aku bakal ngambah tlatah pejajaran nanging luwih dhisik sumedya pinang ya karo anak muridku sing tak domo-domo Gading Pawukir